alhamdulillahi munshil khalqi min adami thumma salatu ala al-mukhtar fil qidami Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi Amin tadhakuri jiranim bidhi salami majajtada manjarami muklatim bidami Amhabati rihu min tilqa ikadimatin wa awmadhal barku fi dhalma imin idami fama li'ainaika in kultak fufahamata wa ma liqalbika in kultas tafik yahimi maula liwasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwa limukatahami Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-lafdus salis at-tauhidu wa qad ju'ilal ana ibaratan. Al-lafdu utawi lafad asalisu kang kaping telu iku at-tauhidu lafad tauhid. Wa qad ju'ila teman-teman didadekaken apa tauhid al-ana ing dalem saiki didadekaken ibaratan ing ungkapan min sinaatil kalami saking gawe ilmu kalam wa ma'rifati tariqil mujadalati lan ngaweruhi dalane para padu wal ihatati lan ngliputi bituruki munaqadatil khusumi kelawan pira-pira dalane ngelawan musuh wal qadrati lan kuwasa ala tasyadduki ing ngatasé ngelembutaken kalam fiha ing dalem turuki munaqadatil khusum bitaksiril asilati kelawan ngakehaken pitakon wa isarati syubhati lan nyebar biro-biro kang samar wa ta'lifil ilzamati lan ngarang biro-biro ketetapan hatta lakoba sehingga njului sobotawa ifu biro-biro pantan minhum saking ulama amfusahum ing biro-biro awae tawaif njului bi ahlil adli kelawan wong kang adil wa tauhidi lan ahli tauhid wa yusama lan ten arani sapa al mutakallimuna biro-biro wong kang ahli ilmu kalam al ulama ing ulama bit tauhidi kelawan ilmu tauhid. Lafadz yang ketiga adalah lafadz tauhid. Masa sekarang ini lafadz tauhid itu menjadi ungkapan tentang membuat atau memperbincangkan perdebatan. Bagaimana cara melawan argumentasi musuh, memfasihkan argumentasi, kemudian bagaimana caranya memperbanyak pertanyaan-pertanyaan, sehingga menimbulkan keraguan-keraguan dan menyusun hal-hal yang lazim, sehingga beberapa kelompok dari mereka itu menyebut diri mereka sebagai ahli keadilan dan ahli tauhid. Orang-orang yang ahli ilmu kalam itu kemudian disebut sebagai orang yang alim tentang ilmu tauhid. Ini sekarang ya, sekarang. Wa qad tasarrafu teman waqat wasumiya ma'an najami amah sartane sak temene sekabehane perkara wa kang utawi ma iku khossatu hadhihi sinaati
ketentuane pira-pira penggawean lam yakun kang ora ana apa mah iku yu'rafu den weruhi minha saking khosoh apa syai'un suwiji-wiji fil usri ing dalem mangsa al awali kang pertama. Jadi seluruhnya tadi yang sudah disebut tadi itu tidak pernah dikenal pada masa-masa awal Islam dulu. Ketika zamannya Nabi, zamannya para sahabat tidak mengenal tentang ilmu yang disebut sekarang ini dengan ilmu tauhid. Balkana balik ono apa kelakuan iku yastadu dadi banget minhum saking usril awal apa anakiru ngingkari alaman ing atase wong kana kang ana sapa man iku yaftahu buka sapa man baban ing lawang minal jadali saking perdebatan ayil mamaroti tegese perdebatan. Bahkan mereka zaman awal-awal dulu mereka tidak pernah membuka pintu untuk berdebat. Jadi justru ini merupakan kebalikan dari apa yang sekarang terjadi. Sekarang terjadi itu justru membuka peluang bagaimana memperdebatkan sesuatu. Fa amma anapun utawi perkara yastamilu kang mengku alaihi ing atase mah apa Al-Qur'anu Qur'an minal adillati saking pira-pira dalil adh-dhahirati kang pertelo allati tasbiku kang cepet apa aladhanu pira-pira ati cepet ila qabuliha maring rimo adillah fi awali simai ing dalem kawitane ngrungu falaqad kana teman-teman ono apa dalika mengkono ma iku makluman kang den weruhi lil kulli maring sekabehane ulama salaf lil kulli maring sekabehane ulama salaf. Adapun dalil-dalil zahir yang terkandung dalam Al-Qur'an yang mana pikiran dan hati dapat menerimanya pada saat mendengarnya. Hal itu telah diketahui seluruhnya. Ilmu dengan Al-Qur'an adalah ilmu secara keseluruhan. Wa kanalan ono apa tauhid indahum ing dalem sekabeh ing dalem sandinge kulun fa amma anapun piye ta wa kanalan ono apa ilmu bil Qur'ani kelawan Qur'an huwa ya ilmu iku al ilmu ngaweruhi kullahu yuskabiyane ilmu wa kana lan ono apa tauhid indahum ing dalem mungguhe kulun iku ibaratan ungkapan an amrin saking perkara akhara kang liya la yafamu kang ora fahamhu ing amr sapa aksarul mutakallimina mayoritas ulama ahli kalam wa in fahimu lamunama faham sapa aksar hu ing amr lam yatasifu mongko ora bisa nyifati sapa aksar bihi kelawan amrun sedangkan tauhid di sisi mereka itu adalah sebuah ungkapan tentang urusan lain yang tidak dipahami oleh sebagian besar ulama mutakallimin.
Jika mereka memahaminya, namun mereka tidak dapat mensifatinya. Apa itu? Yaitu ia melihat seluruh urusan itu adalah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan pandangan yang memutus untuk melihat sebab dan melihat perantara. Wa kanalan ono wa huwa utai amr iku ayyara, yen to ningali sapa abet utawa sapa wong al umura ing pira-pira perkara kullaha ya sekabehane umur ana iku minallahi azza wa jalla saking Allah taala, ru'yatan kelawan ningali, taqta'u kang mutus apa ru'yah, iltifatahu ing noleh wong, anil asbabi saking pira-pira sebab, wal wasaiti lan pira-pira lantaran, fala yara mongko ora ningali sapa abet ningali al khaira ing kebagusan, wasyara lan ing ala, kullahu sekabehane khair wasyar, illa minhu kejaba saking Allah jalla jalaluh. Jadi yang dialami oleh para sahabat, misalnya orang-orang salafus sholihin dulu, tauhid itu adalah sesuatu yang memang dirasakan betul di dalam hati, bukan sesuatu yang diungkapkan. Sampai ini apa yang dipahami oleh sahabat dan para tabi'in itu tidak dipahami oleh ulama yang disebut dengan ulama ahli ilmu kalam. Apa misalnya? Misalnya mereka, para sahabat itu mampu melihat bahwa segala sesuatu yang terjadi di muka bumi, baik itu kebaikan maupun kejelekan, itu sumbernya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lek enek wong kok welek, iku ya sumbere teko Allah. Ana wong kok apik, iku ya teko Gusti Allah, tanpa melihat sebab dan lantarannya. Tanpa melihat sebab dan lantaran. Ini tidak dipahami oleh ulama yang disebut sekarang dengan ulama tauhid. Fahada utawi iki ayyara al-umura kullahu minallahi azza wa jal. Iku maqamun derajat syarifun kang mulya. Derajat yang sudah sampai di sini itu adalah derajat yang sangat luhur, sangat mulia. Ihda samratihi utawi salah sijine buahe makom iku atawakulu pasrah, kulluhu ya sekab kama sayati kama koyok keterangan, sayati kang bakal teko opo bayanuhu keterangane ma fi kitab tawakuli ing dalem kitab kang jelasaken tawakal nanti di belakang. Salah satu buah tauhid yang dialami sahabat tabi'in itu adalah tawakal, pasrah terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanti akan dijelaskan dalam kitab tawakal. Termasuk buahnya lagi adalah tauhid mereka berbuah lagi seperti wamin samrotihi, iku setengah sangking buahai makom. Aidon halih malih iku tarkusi kayatil khalqi, ninggal wadul-wadul maring makhluk. Wa tarkul ghadabilan, ninggal bendu alaihim ing atase khalqu. Mereka dalam bertauhid membuahkan sesuatu yang berupa meninggalkan, menceritakan atau berkeluh kesah terhadap makhluk. Kenapa begitu? Karena mereka merasa bahwa apa yang mereka hadapi saat ini
itu memang kehendak Allah. Termasuk di antara buahnya lagi adalah mereka tidak membenci seseorang yang berbuat jelek kepada mereka. Kenapa? Karena dia tidak melihat orang yang berbuat jelek, tapi dia melihat bahwa yang menghendaki orang itu berbuat jelek adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga di dalam ridhona muncul war ridho lan ridho, wa taslimu lan pasrah, ridho lan pasrah li hukmillahi ta'ala, maring hukume Allah Ta'ala. Ya apalagi karena dia sudah melihat sesuatu. Jadi melihat Allah pada setiap sesuatu. Elek ya iku teko Allah, apik ya iku teko Allah. Jadi gak ono sing perlu dirisaukan bagi mereka yang sudah memiliki makom ini, yakni makom tawakal. Wa kanat lan ono apa ihdatsa maratihi, salah sijine pira-pira buahe makom iku qaulu Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, dawe Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, lama kila ing dalem nalikane den takoni sapa lahu Abu Bakar, ngene lahu maring Abu Bakar, fi maradihi ing dalem lorone Abu Bakar, apa sing den takonaken in anat lubu ana ta numreh sapa ingsun laka kedue sira tabiban ing dokter. Faqala nulin jawab sapa Abu Bakar, at-tabibu utawi dokter iku amrodo ndadekaken lara sapa tabib ni ing ingsun. Contoh daripada buah orang yang sudah memiliki makom tawakal itu seperti ucapannya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ketika beliau itu sakit, itu ditanya oleh sahabat lain, apakah kami boleh mencarikan dokter untukmu supaya bisa mengobati penyakitmu? Apa jawaban Abu Bakar? Justru beliau mengatakan, at-tabibu amrodoni, dokter itu telah membuat saya sakit. Wa qaula akhara, lan ucapane wong liya. Wa qaula akhara, kok qaula iki piye? Wa qaulu akhara, lan ucapane wong liya lama marido ing dalem nalikane lara sapa akhir. Fakilan nuli den takonaken lahu maring akhir, mada ing apa? Kala ngucap laka maring sira sapa tabibu dokter, fi maradika ing dalem lara ira. Ada orang lain selain Abu Bakar yang sakit, ditanya, apakah yang dikatakan dokter kepadamu tentang penyakit kamu ini? Orang itu kemudian menjawab, qala dawuh sapa akhir, qala dawuh sapa tabib, li maring ingsun, ini saat temene ingsun iku fa'alun, zat kang akeh nglakonine, lima maring perkara uridu kang ngarepaken ingsun. Orang ini justru menjawab, dokter mengatakan kepadaku, sesungguhnya saya berbuat banyak terhadap apa yang aku kehendaki. Maksudnya tabib di sini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wong ditakoni apa sing dikandakno dokter ning sampean kok malah sing jawab sing dijawaban Gusti Allah. Iki lek gak wong atine wis kebek ambek sifat tawakal kepada Allah. Jadi lek wong iku wis penuh tawakal ning jerone ati,
iku jawabannya sudah bukan jawaban seperti yang umum disampaikan oleh orang kepada kita. Wa sayati lan teko bakal teko fi kitab tawakuli ing dalam kitab kang nerangaken tawakal. Wa kitab tauhid lan ing dalam kitab kang mertelaaken tauhid. Apa syawahidu dzalika? Piro-piro kang nuduhaken dawe Abu Bakar wa qaulu akhar. Dawe Abu Bakar lan qaulu akhar nanti dijelaskan dan dicontohkan lebih banyak lagi. Fatauhidu wa tauhidu utawi tauhid iku jauharun inten nafisun kang indah. Walahu iku tetep kedue tauhid qasroni utawi kulit. Ahaduhuma kang utawi salah sijine qasroni iku ab'ada luweh adoh ane lubi sangking pati utawa sangking isi minal akhari sangking liyane. Fa khassasa nuli nentokaken sapa annasu menungso al isma ing jeneng bil qasri kelawan kulit wa bisun atil khirasati lan kelawan nggawe pira-pira sebutane ilmu lil qasrati maring kulit wa ahmalu lan ngangguraken sapa nas al-lubba ing isi bil kulliyati kelawan sekabehane bil kulliyati kelawan sekabehane. Tauhid itu di sisi mereka adalah urusan ungkapan tentang urusan lain. Nah, urusan lain. Tauhid itu adalah permata indah yang memiliki dua kulit, di mana salah satu dari keduanya itu lebih jauh dari isinya daripada kulitnya yang lain. Sementara manusia umumnya saat ini mengkhususkan nama tauhid untuk kulit yang dan tindakan menjaga kulit. Namun justru mereka melalaikan seluruh isi tauhid tersebut. Jadi yang dibahas oleh ulama sekarang yang disebut tauhid itu hanya bagian kulit luarnya saja. Cara klopo iku sabute. Padahal kulite ku ana telu klopo iku, sabut, bathok, tempurung, terus kulit ari yang coklat, kewarnanya yang coklat itu. Kemudian baru isinya kelapa di dalamnya. Kelapa itu belum terlalu dalam, ada di dalam lagi adalah minyak daripada kelapa itu. Nah, tauhid sekarang ini posisinya adalah seperti sepet sabut, kulit kelapa yang paling luar. Dan kita saat ini mengabaikan apa yang seharusnya kita perhatikan, yakni minyak yang terkandung di dalam buah kelapa itu. Apa yang dimaksud dengan kulit luar itu? Fal qasru utawi kulit al awalu kang pertama. Huwa ya qasru iku antakula yen to ngucap sira bilisanika kelawan lesan ira la ilaha illallah ing lafat la ilaha illallah. Wa hadza utawi iki qasru iku yusama diarani apa hadza, diarani tauhidan ing tauhid, munakidon kang nentang litaslisi maring trinitas tawa apa ngarani pangeran telu, trinitas ya, trinitas. Alladzi saraha kang jelasaken bihi kelawan taslis sapa an-nasara pira-pira wong Nasrani.
Yang dimaksud kulit pertama itu adalah ucapan la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Ini disebut dengan tauhid sebagai perlawanan konsep Trinitas atau Tuhan terdiri dari 3 unsur, yaitu Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Roh Kudus, yang ditegaskan dan didakwahkan oleh orang-orang Nasrani. Tetapi ucapan la ilaha illallah itu justru kadang-kadang keluar dari orang-orang munafik, di mana rahasianya atau hatinya tidak dapat diketahui. Lesannya memang benar mengatakan la ilaha illallah, bisa jadi hatinya tidak mengatakan yang demikian. Maka dari itu di sini disebut dengan hanya kulit, hanya untuk melawan argumentasi Trinitas yang dikonsep oleh Nasrani. Walakinnahu, tetapi lafadz la ilaha illallah iku yasduru, kadang qad yasduru, terkadang metu apa lafadz minal munafiki, saking wong munafik, alladzi yukhalifu, kang bisa nulayani apa syarruhu, batine munafik, jahruhu, ing lahire munafik, wal qasru, utawi kulit. Nah, itu kulit yang pertama. Sekarang kulit yang kedua, wal qasru, utawi kulit asani kang kaping pindho, iku alla yakuna yen to ora ana fil qalbi, ing dalem ati, iku fil qalbi, ing dalem ati apa mukhalifatun, nulayani, wa ingkarun, lan ngingkari limafhumi hadzal qauli, maring kang den pahami iki ucapan, bal yastamilu, balik mengku apa dhahirul qalbi, jabane ati, ala tiqadihi, ing atase keyakinane mafhum, utawa ing atase ngeyakini mafhum, wa kadzalika, kaya mengkono alla yakuna fil qalbi mukhalifatun, atas diku utawi beneraken bihi kelawan mafhum, wa huwa utawi tasdek iku tauhidu awamil khalqi, tauhide pira-pira awame makhluk, Kulit yang kedua adalah di dalam hati tidak menyelisihi dengan apa yang ia ucapkan, tidak mengingkari mafhum perkataan yang ia ucapkan. Artinya dia tidak mengingkari apa yang dia ucapkan dengan la ilaha illallah. Dengan makna lain, hatinya juga meyakini bahwa memang tidak ada Tuhan selain Allah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Tidak ada yang bisa dipertuhankan kecuali Allah. Itu adalah tauhidnya orang-orang awam. Orang-orang mutakalimun, sebagaimana yang dikemukakan di muka, adalah penjaga kulit ini dari campur tangannya golongan orang-orang bid'ah. Jadi karena ini adalah tauhidnya orang awam, sehingga pembelaan terhadap bid'ah-bid'ah yang merasuk atau menyusup dalam pemahaman akidahnya orang awam itu dibela oleh ulama mutakalimin. Nah, yang dibela oleh mutakalimin ini pada hakikatnya adalah merupakan kulit, bukan isinya. Wahwa utawi wal mutakallimun utawi ulama ahli kalam, kama kaya keterangan sabako kang dhisik apa mah, iku harasun pira-pira, iku harasu hadzal qasri, pira-pira kang jaga
Biro-biro kang ngreksa iki kulit, antaswikil mubtadi'ati saking bawure piro-piro ahli bid'ah, ing atase bawure piro-piro ahli bid'ah. Lah, ini yang kedua ya. Jadi masih kulit luar, batok, tempurung. Wahwa utawi wasalisu utawi kang kaping telu, iku al-lubabu piro-piro isi. Iku ayyara yento ningali sapa abet al-umura ing piro-piro perkara, kullaha ya sekabehane umur, minallahi ta'ala saking Allah ta'ala, ru'yatan krana kelawan ningali, takta kang megot apa ru'yah an iltifatahu ing nolai abet, anil wasaiti saking piro-piro lantaran. Kemudian yang ketiga adalah isi. Apa isi itu? Yang dimaksud isi adalah melihat segala sesuatu yang terjadi sumbernya adalah Allah Ta'ala. Yaitu satu pandangan yang memutus, ia menoleh terhadap sebab-sebab yang terjadi. Di kitabnya Imam As-Sanusi dijelaskan panjang lebar, atau Imam Dasuki, di orang-orang yang memang bertauhid dengan isi, itu mereka yang disebut dengan ahli sunnah wal jamaah. Disebut dengan ahli sunnah wal jamaah secara substansial. Kenapa kok yang disebut adalah orang-orang yang sudah memiliki makom ini? Karena selain yang sudah berada di makom ini, mereka masih melihat sebab. Jadi dulu pernah saya katakan bahwa penjelasan Imam Dasuki itu, orang di dalam memandang sebab itu ada 4 golongan. Yang pertama, mereka ketika melihat fenomena, itu mereka mengembalikan bahwa segala sesuatu itu memang terjadi alami. Ini i'tiqadnya orang kafir. Jadi misalnya ada buah mangga masak, buah pisang masak, itu menurut mereka tidak ada yang menciptakan. Yang menciptakan ya proses alami itu sendiri. Ada lagi yang kedua berpandangan, ketika melihat fenomena itu, dia mengatakan bahwa ada yang menyebabkan, yakni Allah. Tetapi ada kaitan yang sangat erat sekali antara sebab dan musabab. Artinya kalau ada sebab pasti ada musabab. Nah, ini i'tiqadnya orang-orang fasik. Kemudian yang ketiga, ada pandangan yang mewujudkan fenomena adalah Allah, tetapi Allah menitipkan kekuatan kepada sebab itu, sehingga misalnya nasi bisa membuat kenyang, misalnya air bisa membuat segar. Itu karena ada titipan kekuatan dari Allah. Ono keris isok miber, ono khodame, ono ake isok nggawe pelarisan dan lain sebagainya. Ini semuanya masih tidak benar i'tiqadnya. Lalu yang benar bagaimana? Bahwa yang menjadikan sebab ataupun musabab adalah Allah wahdahu la syarikalah. Bisa jadi ada sebab tanpa musabab, bisa jadi ada musabab tanpa sebab. Contohnya apa? Contohnya ada sebab tanpa musabab. Nabi Ibrahim diobong, iku ono sebabnya obong, tapi gak kobong. Iku ada sebab tanpa musabab. Ono Isa lahir tanpa ada sebab. Jadi tanpa ada sebab tapi ada musabab. Lahirnya Isa itu musabab. Tapi tidak ada sebab pernikahan ibunya, itu tidak ada. Nabi Adam juga begitu. Ada musabab tanpa sebab. Nah, jadi ini yang dimaksud di sini adalah orang-orang yang sudah
memiliki tauhid secara isi, ya, inti daripada tauhid. Wa ayyabudalan yen to nyembah sapa abad ing Allah ibadatan kelawan ibadah yafrudu kang apa kang meliki sapa abad ing Allah utawa kang nyuwiciaken sapa abad ing Allah biha kelawan ibadah. Artinya orang itu sudah melihat apapun yang terjadi dari Allah. Ibadah yang saya lakukan ini yang menyebabkan adalah Allah. Musabab yang timbul, misalnya pahala, itu yang memberikan juga Allah. Maka mereka kalau sudah sampai di sini, mereka ibadah yafrudu biha fala ya'budu, orang nyembah sapa abad ghairahu ing liyane Allah, dia sehingga bisa ikhlas lillahi ta'ala, tidak ada pengharapan kepada pemberian Allah. Itu dijelaskan juga dalam kitabnya Syekh Zainuddin Al-Malibari, Hidayatul Adqiya. Di orang itu sampai di sini itu masih apa? Masih dibagi menjadi beberapa bagian. Ini ada orang misalnya sholat. Kenapa sholat? Karena diperintah ben oleh ganjaran. Kenapa kok ora gelem ninggal sholat? Ben menghindari neraka, ben selamat neraka. Iki kelase wong syariat. Kelase wong syariat. Wong sing tauhide jek teko tahapan nomor 1. Padahal iki wis nomor 3 ya. Iku sik paling rendah. Jadi tahapan isi itu masih ada 3. Di ahli syariah, ahli syariat, ahli thariqah, ahli hakikat. Ciadoh. Wa yakhrujulan matu an hada tauhidi. Saking iki tauhid apa itibaul hawa. Apa itibaul hawa? Nuruti kesenengane nafsu. Fakullu muttabiin, utawi sekabehane wong kang mengikuti hawahu ing kesenengane Allah, kesenengane nafsu, iku faqad ditakhadha teman-teman ngalap sapa wong hawahu ing kesenengan nafsune wong di alam makbudahu ing sesembahane wong. Ketika orang mengikuti kesenangan nafsunya, maka saat itu pula lah dia sedang menyembah hawa nafsunya sendiri. Makanya Gus Dur dulu pernah mengatakan, jika Anda membenci orang karena apa? Karena agamanya, maka yang Anda bela bukanlah Tuhan, melainkan kesenangan nafsumu sendiri. Jika Anda membenci orang karena tidak bisa membaca Quran, maka yang kamu bela sebenarnya bukan Allah, tetapi hawamu sendiri, kesenanganmu sendiri. Ini pancen bener. Wae dhewe ku nyembah kesenengane dhewe kaya iku mau. Kenapa sholat ben mlebu swarga? Mlebu swarga lak kepinginane nafsumu to. Lha iku sedang menyembah Allah ta sedang menyembah kesenenganmu? Loh, mikire rono mikire. Ana wong salat kok wedi mleben ora mlebu neraka. Sak janjane sing mbok sembah iku kepinginanmu slamet neraka apa Gusti Allah sing ngongkon salat? Jajal iku dipikir sing temen. Awake dhewe iku salat yahmono yahmene iku nyembah sapa? Qala dawu sapa Allah Ta'ala afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Ana ta ora ningali sira man ing wong ittakhadha kang ngalap sapa man ilahahu ing pangerane man
hawahu ing kesenengane man. Apakah kamu tidak melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan? Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abghadu ilahin utawi luweh den bendune pangeran, obida kang disembah sapa ilah, fil ardi ing dalem bumi indallah ing dalem mungguhe Allah, iku huwa ya ilah, iku al hawa nafsu. Tuhan yang disembah di bumi yang paling dibenci oleh Allah adalah hawa nafsu. Ya, memang faktanya begitu. Ana maneh misale wong wis ora wedi neraka, wis ora kepengin mlebu swarga, tapi dhek kepengin oleh ibadahku, kepengin tambah parek ambek Gusti Allah. Kepingin tambah parek iku lho cik kepentingane nafsu, haddun nafsi, bukan kepentingan Allah. Makane saabot-abote wong dadi kawula iku manut. Manutku bahasane Arab iku tawakal. Ora lek manut iku kudune ora oleh mikir. Tak gambarno. Wong manut sing bener iki kaya apa sih? Manut sing sak temene manut iki kaya apa contone? Sampeyan mari ngene lak liburan pulang. Pengen roh aku sing gak mulih sapa. Ku kabeh mulih ya Allah. Lah apa mulih barang ora? Mari ngene sampean mulih numpak bis. Posisi sampean numpak bis ku lho. Iku posisi manut apa nuruti kesenenganmu? Lek nuruti kesenenganmu gak sida teko nggon. Ora sida teko nggon mergo sampean pikirane urung mesti padha ambek sopire. So padahal sing luwih ngerti dalan niku sopir. Sopire muni wis ta manut aku, teko-teko. Manuta teko kok, wis teko nggon. Turu wae gak apa-apa. Wis mesti tak jamin teko nggon. Iku omongane sopir. Tentang kok urusan mangan kok wis ana dhewe, jatahe ana. Lek biasane ke arah lintas apa? Misale Damri tak ALS ku mangan ning Madiun. Mangan maneh ning Banten, mangan maneh ning Lampung, mangan maneh ning Jambi ngono. Sampai teko Pekanbaru. Lah sampean niku ning jerone bis iku dikongkon meneng tok manut sopir. Lah kok dadak aneh-aneh pikiranmu. Ki jangan-jangan kok sopir iki gak genah. Lek gak genah aku tak butuh melek. Jangan kolek kapane supire gak genah tak omongane. Ya akhirnya sampean gak gelem turu, melek, ngantuk-ngantuk dibetahno. Ngantuk-ngantuk dibetahno. Semari ngono, sampean niku gak patek sabar ndelokno gaya sopire Damri sing klonak-klono. Gak gelem nyalip tapi disalipi terus. Akhirnya sampean memutuskan diri. Lek ngene carane gak teko-teko nggon, wis tak melayu, tak rewangane melayu. Tapi melayumu ning jero bis. Kira-kira wong goblok ta wong pinter iku? Mluwahyu ning jero bis. Padahal iku secara faktual kebenarannya melayune dheweke, larinya di dalam bis itu tidak menambah kecepatan bis, juga tidak melambatkan kecepatan bis. Yaiku abote wong manut iku kudu ngilangi karepe dhewe. Lah ngilangi karepe dhewe ku jenenge tawakal. Hati lek salat ya salat ngono ae to, nyapa kok dadak mikir neraka barang. Wong sing sopire wis ngomong kok, kowe lek gak salat engko bakale tutuk neraka. Kowe lek salat bakale tutuk swarga. Cepat atau lambat pasti sampai surga atau pasti sampai neraka. Engko lek teko-teko dhewe. Lha kok dadak mbok pastekno. Iku lek ya lalar gawe sampean melek tiwas ra iso turu iku mau. Ono ki mestine kok nganen iki. Lah sopir kok ngiri ki ning ndi? Gak roh lek ngiri ku tambah cepet dalane kok. Lah ini contoh ya, contoh. Jadi
posisi orang yang bertauhid sudah sampai pada makom ini, tawakal ini. Dia betul-betul menjadi orang itu gak duwe mangkel. Lah apa mangkel? Misale ana kancamu sing nyolong dhuwitmu. Alhamdulillah Gusti Allah ngersakno dhuwitku dicolong. Dadi gak pernah mangkel mbek kancane. Ditanya kancane, alhamdulillah Gusti Allah ngelingno aku, lapo salah apa aku kok ditanya ya. Dadi sing ketokku mung Allah tok. Wis. Iki manut iki tawakal. Ngono wa ala tahqiqi. Wa ala tahqiqi lan ing atase nyatakaken man utawi sapane wong iku tak amalah. Angen-angen sapa man arafa mongko bakal ngerti sapa man ana abidas sonami. Satemene wong kang nyembah berhala. Iku laisa ora ana sapa abid. Iku yak butuh nyembah sapa abid asonama ing berhala. Wa inna ma yak butuh angin pestine nyembah sapa abid hawahu ing kesenengane sapa. Ing kesenengane abid. Jadi sebenarnya kalau kita mau berpikir, betul-betul berpikir, orang-orang yang menyembah berhala itu sebenarnya mereka tidak sedang menyembah berhala, tetapi mereka sedang menyembah hawa nafsunya sendiri. Menyembah hawa nafsunya sendiri. Ngono idin nafsuhu krono utawi nafsune abid iku mailatun kang condong ila dini abaihi maring agamane pira-pira bebuyute utawa sesepuhe sapa sesepuhe abid fayat baun nuling manut sapa abid dalikal maila ing mengkono-mengkono kecondongan. Mereka akan berargumen, ini loh agama yang sejak turun-temurun dilakukan oleh orang tua kita. Maka kemudian kita juga melakukan demikian. Itu jenenge fanatisme. Fanatik yang berlebihan sehingga menutup kecerdasan akalnya. Menutup kebenaran yang datang kepadanya. Nah, itu makanya disebut dengan penyembah hawa nafsunya. Wa mailun nafsi utawi condonge nafsu ilal maklufati maring pira-pira perkara kang den condongi iku ahadul ma'ani salah sijine pira-pira makna allati yu'abbaru kang den tembungaken anha saking ma'ani apa bil hawa kelawan hawa nafsu hawa nafsu wa yakhruju lan metu min hadat tauhidi saking iki tauhid apa at-tasakhutu bendoni alal khalqi ing atase makhluk ing atase makhluk wal iltifatu lan noleh ilaihi maring makhluk makhluk fa inaman krono sak temene wong yara kang ningali sapa man alkula ing sekabiane minallahi saking Allah azza wajal iku kaifa halih kaya apa yatasakhatu bisa bendu sapa man ala ghairihi ing atase liyane man. Karena kalau orang itu sudah mampu melihat meyakini bahwa setiap fakta yang terjadi itu atas kehendak Allah dan kekuasaan Allah, maka bagaimana mungkin ia membenci sesama makhluk? Lapo kok gak iso benci makhluk? Karena apalah daya makhluk, mereka dikehendaki. Mulane Nabi Nuh biyen wis tau tak critakno ning sampean. Di Nabi Nuh ku jenenge Abdul Ghaffar. Satu saat beliau itu jalan-jalan, ketemu anjing iku mripate papat. Ngarep loro, mburi loro.
batin ning jerone ati Nabi Nuh iku, Nabi Abdul Ghaffar iku batin. Ana kok makhluk eleke kaya ngene. Mata kok iso papat gitu. Iku batin lho, gak ning ngene lesan ora. Biidnillahi, dengan keizin Allah, anjing itu mengatakan begini, wahai Abdul Ghaffar, apakah yang kamu hina itu gambar atau yang menggambar? Kalau yang kamu hina adalah hanya sebuah gambar, maka apalah daya. Aku tidak bisa berbuat apapun karena aku adalah gambar. Tapi kalau yang kamu hina adalah yang menggambar, ketahuilah Abdul Ghaffar, yang menggambarku adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung nangis. Suwene gak tanggung-tanggung 40 tahun. Makane iku nangise Nabi Abdul Ghaffar iku suwene sakmono, ambek ngeringi nangis suwene 40 tahun, akhirnya disebut dengan Nauh. Nauh iku orang yang selalu merintih menangis, menyesali perbuatan yang telah diperbuat. Do iku jenenge melihat Allah pada setiap sesuatu. Makanya kalau belajar tauhid itu, kalau sudah mendalam itu cenderung kepada pembahasan di fan atau kelompok ilmu tasawuf. Karena tanpa dijelaskan panjang lebar begitu, tidak akan pernah bisa dipahami. Jadi ini menyadarkan Nabi Nuh anjing itu. Jadi lek enek misale pitik utawa kucing utawa asu utawa apa, iku eling sing gawe pitik iki iso duweni cengger ku Allah, sing dadekno pitik iki ngendhok Allah, sing iso ndadekno makhluk iku loman Allah, sing iso ndadekno tanggaku apik Allah, sing ndadekno kancaku elek ya. Dadi kabeh ku balik ning Allah. Inilah tauhid, ngono lho maksudnya. Bukan membahas tentang hal-hal yang diperdebatkan seperti dalam tauhid yang berkembang itu. Ngono wa yakhruju min hadat tauhid. Falaqad kana. Mongko teman-teman ono apa at-tauhidu tauhid. Ana iku ibaratan ungkapan an hadal maqami, saking iki makom kedudukan, wa huwa utawi hadza iku maqamus siddiqina, derajate pira-pira wong kang padha temen-temen kabeh. Sing disebut ulama as-siddiqin itu orang-orang yang sudah bertauhid dengan tauhid menggunakan isinya, bukan kulitnya. Fandur mongko becik angen-angeno sira ila madza maring apa huwilatin den pindah, huwilatin owahi utawa dipindah, wa bi ayyi qasrin lan kelawan endi-endine kulit kuni aden konaan rimo sapa abad minhu saking qasru. Sekarang pikirkanlah yang terjadi pada dirimu. Apakah tauhid yang kamu pakai sekarang itu kulit luarnya sabut, atau kulit agak dalam tempurung, atau kulit ari yang ada pada kelapa, atau kelapanya, atau minyaknya? Fandur kaifa halih kaya apa itakhadu ngalap sopon nashada ing iki kosru mu'tasiman halih wong kang gawe wong kang gawe anggepan fitamadduhi ing dalem amrih den lem, amrih den puji wa tafakhuri lan bungah-bungah kumedhe, bima kelawan perkara ismuhu kang utawi jenenge ma iku mahmudun den puji, ma'al iflasi sartane sepi anil makna saking makna. Bagaimana mereka itu manusia, masyarakat awam
mengambil kulit ini sebagai sesuatu yang istimewa dan terpuji, sementara kulit itu sepi dari isi. Alladzi yastahiqu, ya padha teko sampean rabi. Rabi ku golek kudunge ta sing ning jero kudung. Golek klambine ta sing diklambeni. Lek awakmu nganggep penting klambine ya tak dudohno ning pasar legi akeh klambi. Tapi gak ono isine. Utawa isine tanpa klambi. Ngono. Dadi cara mung klambi merek apa gak penting, sing penting isine. Ngono lho. Kok iso milih, sing penting klambine merek anu Pak, alisan. Jerone kaya apa ora mbok delok, wong goblok jenenge. Lah tauhidnya juga begitu. Jadi tauhid yang masih kulit, aja mbok nemen-nemeni. Sing penting isine kaya apa. Alladzi yastahiqu kang ngahaki apa makna alhamda ing den puji alhaqiqiyah kang hakiki. Wa dzalika uta mengkono-mengkono iflas iku kaiflasiman kaya sepine wong yusbihu kang manjing esuk sapa man bukratan ing dalem wektu esuk wa yatawajjahu lan madhep sapa man ilal kiblati maring arah kiblat. Wa yaqulu lan ngucap sapa man wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifam minal apa hanifam fatara samawati wal arda hanifam minal muslimin muslimah wa ana kadang lek gak pas salat kuwi tambah lali ngono kuwi ya. Ngono, kok aneh ya. Lek pas salat ya ora dipikir ya iso muni. Wajah tu ngedepaken ingsun. Wajhi ing wajah ingsun. Lilladzi maring dat fatara samawati wal arda. Lilladzi maring dat fatara kang dadekaken sapa alladzi as-samawati wal arda. Hanifan halih apa? Halih kang condong. Wa huwa utawi wajah tu wajia iku awalu kadzibin kawitane goroh. Yufatihu kang ngawiti sapa man Allah ing Allah bihi kelawan dalik utawa kelawan kidbu kula yaumin ing dalem saben-saben dina. Ilam yakun lamun ora ana apa wajhuhu qalbihi madhepe atine wong mutawajihan halih kang madhep ilallahi ta'ala maring Allah alal khususi ing atase tertentu. Ketika kita membaca saya menghadapkan wajahku untuk mencapai ridhonya zat yang menciptakan langit bumi. Itulah permulaan setiap hari yang kita lakukan berbohong kepada Allah Subhanahu wa taala. Loh kan wis sholat Pak maca wajah tu wajhiya kok cik berbohong? Karena pada saat membaca wajah tu wajhiya lilladzi hatinya kosong, sepi dari mengingat Allah secara khusus. Malah eling tarawih weling. Pentolku mau sik lorong kok jangan dijukuk arek-arek. Kalau mau sik ana, kok lek kesuwen tarawih lah ya dikukuti arek-arek. Ora ngerti eling ora eling mbek Gusti Allah blas ning gone jerone salat. Iku mbek Imam Ibnu Athaillah Sakandari umpama ana wong salat kaya ngono, iku disebut dengan mutlakus salat. Hanya sekedar melakukan salat gambare tok, isine salat gak ana. Fa innahu mongko sak temene man iku in arada lamun ngarepaken sapa man bil wajhi kelawan wajah dhahiri ing wajah dhahir. Jadi yang dihadapkan kepada Allah itu ya tidak lain hanya wajah dhahiri tok kuwi madhep kiblat, atine madhep neng dindi. Fama mongko ora fama ora ana fama wajhu ora ana utawi wajahe wong iku ilal Ka'bati kejaba maring Ka'bah. Wama
sarrafalan orang ngengokaken wama sarrafahu lan orang ngengokaken hu ing wajah. Sapa orang ngengokaken sapa abet hu ing wajah ila ala ansa ilil jihati kejaba saking pira-pira arah. Wal Ka'batu utawi Ka'bah iku laisat ora ana apa Ka'bah iku jihadun arah lilladzi kedue zat fatara kang dadekaken sapa alladzi as-samawati wal arda ing langit lan bumi hatta yakunu sehingga ana sapa al mutawajjihu wong kang madhep ilaiha maring Ka'bah iku mutawajjihan wong kang madhep ilaihi maring Allah ta'ala maha luhur sapa Allah antukhiddah yen tong melanggeri ing Allah apa al jihadu arah wal aktaru lan pira-pira daerah. Ketika dia menghadapkan wajah zahirnya ke arah Ka'bah, maka sebenarnya dia hanya sedang menghindari arah lain Ka'bah. Sementara Ka'bah itu bukan tempat Allah yang kita sembah, bukan. Karena Allah tidak bertempat dimanapun. Allah tidak dibatasi oleh arah apapun. Di atas tidak, di bawah tidak, di utara selatan juga tidak, di kiblat atau di timur juga tidak. Maka sebenarnya ketika kita sholat menghadapkan wajah ke arah kiblat, ya gur madhep dohire tok, sementara atine gak madhep neng Allah. Lah sing penting kan madhep kiblat. Lah ya iku mau cara syariat, cara fikih madhep kiblat. Lah lha kok madhep kiblat? Iya mergo diperintah. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Kanjeng Nabi diperintah lek kapan sholat kongkon madhep Masjidil Haram. Mula adewe kudu melu Masjidil Haram. Tapi apa Allah neng Masjidil Haram? Ora. Lah kok tetep rono? Ya iya krana diperintah. Bila awakmu umpamane ditakoni, napa wong Islam ku salat kok madhep Ka'bah apa nyembah Ka'bah? Ora. Lelek teng takoki banyol, jawaban banyol. Lapa terusan kok madhep Ka'bah? Mergo ben seragam. Mergo ben seragam madhep Ka'bah kabeh. Tapi apa Allah neng Ka'bah? Ora, Allah ora bertempat dimanapun. Lah sehingga harus menghadapkan hati kita kepada Allah. Itu harus dengan hati, tidak dengan wajah yang zahir ini, tidak. Ngono wa in arada lamun ngarepaken sapa man bihi kelawan wajhal qalbi ing madhepe ati wa huwa utawi wajhul qalbi iku al matlubu kang den suprih al muta'abbadu kang den wilang-wilang ibadah apa bihi wajhu fa kaifa yasduku kaya apa bener apa qaluhu ucapane wong wa qalbuhu khale utawi atine man iku mutaraddidun kang miter-miter fi autorin ing dalem pira-pira arah wa hajatihi lan pira-pira kebutuhane wong ad-dunyawiyati kang bangsa donya. Kalau yang kamu maksud wajah tu wajhiyah itu adalah menghadapkan hati, maka itulah yang dituntut, yang dianggap sebagai ibadah. Itu menghadapkan hati, yakni hanya menghadap kepada Allah. Tapi bagaimana kalau kamu menghadapkan wajah zahir ke arah kiblat, sementara hatimu menghadap kemana-mana, atau memikirkan tentang hajatmu yang bersifat duniawiyah, atau sedang mencari hayalan-hayalan tentang harta benda ataupun yang lainnya, kedudukan ataupun memperbanyak sebab. Bagaimana itu semua bisa dibenarkan? Bagaimana itu bisa dianggap sebuah kebenaran? Tidak bisa, itu adalah sebuah kebohongan.
maka kamu ketika sholat subuh mengatakan begitu dan hatimu tidak mengingat Allah, maka di pagi hari itulah kamu sedang berbohong kepada Allah yang pertama kali. Nanti kedua ketika sholat duhur, ketika sholat asar, keempat sholat maghrib, kelima sholat. Jadi sehari semalam membohongi Allah sebanyak, ya Allah, ya wis saya ngono gak sholat pisan, ya wis neraka tenan kowe. Nah ini tauhid itu arahnya ke sana, yang disebut istilah tauhid pada masa sahabat dan tabi'in. Wa mutasarrifun lan wong kang bola bali fitola bil khayali ing dalem numprih pira-pira khayalan fi jamil amwali ing dalem ngumpulaken bondo wal jahilan pangkat wastiksaril asbabi lan ngakeh-ngakehaken pira-pira sebab wa mutawajjihun lan wong kang madhep bil kuliyati kelawan sekabehane ilaiha maring asbab famata wajaha ing dalem kapan-kapan ngadepaken sapa men wajahu ing wajahe wong lilladzi maring zat fatara kang dadekaken sapa alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal ardolan bumi. Wa hadhil kalimatu utawi iki kalimat iku khairun luweh bagus min han hakikati tauhid saking sejatine tauhid. Fal muwahhidu utawi wong kang nyuwiciaken Allah huwa ya muwahhid iku alladzi wong layaro kang ora ningali sapa alladzi ilal wahida kejaba ing zat kang siji yakni Allah wala yuwajihulan ora ngedepaken sapa alladzi wajahu ing wajahi alladzi illa ilaihi kejaba maring Allah wa huwa utawi alladzi iku imtisalu qaulihi ta'ala manut dawe Allah Ta'ala Qulillahu summa darhum fi khawdihim yal'abun. Qul ngucapa sira Allah ing Allahu ing lafat Allahu summa darhum nuli ninggalo sirahum ing kufar fi khawdihim ing dalem fi khawdihim ing dalem apa fi khawdihim ing dalem mancing guneme apa utawa kesesatane kufar iku yal abuna halih dulinan kabeh walaisa ora ana apa al muradu kang dikarepaken biha kelawan wajah tu apa al qaulu ucapan bilisani kelawan lesan fa innamal lisan dadi sebenarnya yang dikehendaki dari ucapan wajah tu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda itu bukan yang kamu ucapkan di lisan, tetapi yang kamu terjemahkan dengan hati, kamu hadapkan dengan hati. Fa innamal lisanu angin pestine utawi lesan iku tarjumanun juru terjemah yasduku kang bener apa lesan marotan kelawan ambalan ing dalem ambalan wayak di bulan goroh apa lesan ukhra ing dalem ambalan kang liya. Kenapa lesan tidak dianggap? Karena lesan itu bisa jadi satu saat betul, bisa jadi satu saat berbohong seperti yang ada di dalam surat apa iki mau Al-An'am Qulillahu summa darhum fi khawdihim yal'abun. Akeh wong sing ora percaya mbek pangeran tapi krana kepengin selamat akhirnya muni la ilaha illallah ben gak diperangi. Iku disebut dengan munafik. Wa innama mauqi'un nadharillah angin pestine utawi panggonan ningaline Allah eko al-mutarajjamu kang den terjemah apa anhu al wa huwa utawi mutarajjam anhu iku al-qalbu ati
Wa huwa utawi qalbu iku ma'danu tauhidi, sumbere tauhid, wa mamba'ihi lan panggonan muncule tauhid. Muncule yang dimaksud dengan katakanlah itu dalam Al-Quran tadi, kul Allahu darhum, adalah perkataan lidah, karena lidah itu bisa jadi benar, bisa jadi tidak. Namun tempat atau yang dilihat oleh Allah itu hanya satu, yaitu apa yang diterjemahkan. Apa yang diterjemahkan yaitu apa yang ada di dalam hati. Itulah hati, itulah yang menjadi sumber daripada kebaikan ataupun kejelekan. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa a'malikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Allah tidak melihat prejenganmu, dohirmu, gayamu, tapi Allah hanya melihat apa yang ada di dalam hatimu. Oh no. Al-Abdur Rabi Ad-Dzikru wa Tadhkir. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardidhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.